ojo reni, aku arep balapan. Aku gak seneng nang arep balapan ontel bisa nancuk i. Lon kon ngemut apa, Cuk? Wis gak ada duwe, ngejak-ngejak mlaku. Enak mau ngarit entuk duwe, Bos. Ya apa rek iki? Kon ngarit endi bahane, Cuk? Arit gak duwe, sak gak duwe. Goblok akone. Delok narik yo apa iku gak jelas tambahan ngejak rene. Wih, aku sing ngejak sih aku mau ngejak rene, Cuk. Goblok. Ya kon sih. Wis ngerti mau jajal ya. Kon melok aku. Bayaran saiki, Bos. Ini bos langsung dukem. Oh, lon. Nah, pucuk ndelok arek ontelan. Kete main aku niki. Arek kok lucu. Lon. Aku pelajaran, Cuk. Yo gak jarang-jarang kan ontel sepi opo iki, Sepi. Angel iki. Sepi sih sepi goblok. Ya, Sepi sih sepi. Loen tapi arek loro tok lho, loen arek loro tok lho. Lho arek loro tok ya Allah. Lho jemputan arek kok. Tuh. Wis mari ngantet.